kaya tanpa winates. Iku iku lorong SMA N 1 rame nalika Andra mandeg ing ngarepe poster loba, Nalika ndeleng tulisan seleksi internal minggu ngarep, ana swara lirih saka batine. Iki kesempatanmu, Dra. Senajan sabendino dina mung sinau nganggo dimeremeng-remeng lan buku lusuh, sawise ngewangi wong tuane ing sawah, Andra panggah duwe semangat sing mbra mburu. Ing dina seleksi, Andra gugup nanging nyoba anteng. Sakwise diumumake dadi di wakil sekolah, dheweke bungbatin. Temenan to? Aku kepilih. Nanging nalika latihan gabungan, omongan nyelekit saka perwakilan sekolah liyo bagas mecah swasana. ka isa mlebu tim mung nganggo buku lusuh ngono kuwi. koncone padha guyu. Andra sempat goyah nanging Busari nyedhak lan ngendika lembut. "Dre, piranti bisa beda-beda. Nanging tekadmu kuwi sing paling larang." Semangat Andra murup maneh. Bengi sadurunge lomba, Andra sinau ing meja kayu lawas. Esuke eh, babak terbutan dadi titik balik. timi Andra sempat kalah poin soko timi Bagas. Nanging nalika pitakonan sejarah babakan tokoh proklamator metu, Andra langsung maju. Soekarno lan Muhammad Hatta. Skore dadi imbang. Pitakonan pungkasan sebut no tokoh inspiratif soko India sing dadi pelopor gerakan tanpa kekerasan. Bagas jawab disek banjur salah. Andra narik napas, mencet bel, lan jawab, Mahat Gandhi. kepulauan tangan jeblok, Andra mau nutup lan batin. Matur nuwun gusti. Sakwise lomba rampung lan Andra itu piala penghargaan, Bagas nyeda alan-alan dan alan nake ego kanggo nyelamati Andra. Andra, selamat. Kowe pantes menang. Andra mung mesem. Aku mau nindake sing tak isa, Gas. Banjur Usari ngrangkul Andra. Kowe wis buktikake yen kemenangan iku duwee wong kang wani ngoyak mimpine. Keterbatasan ora dadi tembok yen atilan lan tekad luwih kuat.